Minggune Inyong karo anak wadon dolan nggone Kanjeng Mami, guys. Ki anak lanang ora melu tak peseni engko anak paketan teka kon bayarna jere gelem. Alhamdulillah kena diperintah. Lanjut motore dislah. Banjur gas sing alon apa sing banter. Singkat cerita, wis kutul nang sekitar omah Kanjeng Mami ngliwati kebon, guys, karo pewotan pring cilik. Lah ya biasa Inyong tak parkir motor disit. Sing midioni ya pasti anake wadon. Bar parkir banjur OTW mowot, guys. Pewotane ana maning ya kue pewotan pring, tapi ne mantan amba, mantan dawa juga. Lah wengi sore kalen, guys, kena nggo ngising ki kalene karo nggo gupak nek jaman gemian, tapi ya ki anake wis gidir, guys, wis disit, wis ora wedi. Mune kan wedi nek mawot nang kene, guys, jare wedi mbok gigal mengkalen. Ya, suasana kayak kiye, guys, adem, silir-silir, akeh wite, ki wis kutul, gari mlebu omah. Assalamualaikum.